Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Tilong basa. Pak Bu, monggo sarang-sarang terutama Soibul Bait sekeluargo lan sing rawuh umumi, monggo sarang-sarang diniati Soibul Hajat anggenipun ngawontenaken pangaosan diniati sing ikhlas lahir temekaning batin. Allahumma kising pada rawuh niat ngaus bidinati sing ikhlas boleh pada niat ibadah ngaji nggih Pak Ibu. Sastu monggo sareng-sareng sekalian wong Islam.
Jadi ngamal-ngamal ikhlas, ngibadah ikhlas niki kok jelas kena nggo wasilah niki cekelan. Jadi ngibadah ikhlas, ngamal ikhlas kiye mengko kena nggo wasilah, kena nggo lantaran niki cekelan Islam. Lantaran apa Pak Sobini? Jelas kena nggo lantaran bisa ngilangi susah rupak urip nang alam dunyo. Bahkan ngibadah ikhlas, ngamal ikhlas, mengko kenanggo wasilah, kenanggo lantaran bisa nyebab ke melebet teng suargane Gusti Allah. Allahumma sing mantep ya Bu ya Pak. Oke, lagi pada ngibadah ngaji sing ikhlas. Soibul bait nggih golek karep aja sing ikhlas iki. Kau kendel-kendele Pak Sobirin ngomong kayak gue, ngamal ikhlas, ngibadah ikhlas, kenanggo wasilah, kenanggo lantaran. Njupuk dasar sekangen ti kowe Pak Sobiri. Kan perlu diterang ya Pak. Ya Bu. Ngene wong Islam. Maksude niku wis jelas kudu greget. Ki maksude kula diundang mriki niki, moga-moga ki sing padha ngaji, ngibadah ngaji pada ikhlas, soibul bait ikhlas mengkobar pengajian keton keberkane, keton kepenake. Allahumma. Mulane kita tata disit ben pada ikhlas ya. Jelas niki ngene wong Islam sing maksud dengan ngamal api ngibadah ben kenang wasilah waktu niku wonten tiang tigo niki teng kita bodi muslim. Pak Bu. Sing semangat ya. Mbok angsal snack pun. Wonten tiang tigo dina pinten Bu? Ana wong telu ya Allah pas tindakan wong lanang-lanang udu wong wadon-wadon niki niku se. Iki lagi cerita ngamal di sini kok gari ngaji ya. Pengantenan karo pengajian Surabaya niki lagi dasari ben sampan mulai padangi ibadah ngaji mulai sing barang kae niat amal-amal niki ben ikhlas. Ibadah ora kursi sembayang tok betul. Masem ben ibadah nggih. Ngumbahi sing lanang rasukane ngibadah omong seucap ngibadah akeh banget ibadah jurusane nggih. Moga-moga nggih nyung dundangane bar sing barang gawe engko kena wasilah susah rupake sing barang ngaji engko susah rupake karena nggih ngoleh padang ngaji pada keikhlasan lahir temekan yang batin. Allahumma amin. Kene ngene nang kita bodi muslim ngene. Wonten tiang tiga tindakan. Bar tindakan iku dilalah teng dalan kepanasan. Apa Bu? Si semangat aja Bu. Kepanas pas tindak dilalah wong teluke ngauk nang gerombongan watu sing gede. Ngriki turi kata watu ya Pak. Watu kae atos apa amo? Lan dilalah wong niku wong telu padha ngauk nang watu sing gede nang gerombongan padha kesenen dilalah watu nutup Pak kersane Gusti Allah. Watune nutup set kayak kekep dilalah waktu ini geser set kayak gini nutupi wong telu ana wong kok ketutup watu lagi ngawup nguruh wong watu kok watu ini nutup kira-kira cara njenengan sing pada rauh susah napa bunga Bu? Jelas susah nggih. Hebatnya ngene wong Islam lagi nah, sih kok mantep lagi pada buk sama napa sota kok pecayati apa awe semen setengah sak ya Pak apa-apa Jumatan kloneng rongewu ya lumayan lah timbang sing agur ngemek-ngemek tok celorot. Waktu dan dilalah masalah sing hebat yang ini wis mikir kita baru muslim rata tau nyung dundang ini bin boleh pada ngibadah ngaji bin pada ikhlas betul saya belum bet ngingetan. Lan dilala niku kersane Gusti Allah masyaallah agi suwa waktu sing atose kaya gue cekel niki nang kita bermuslim waktu sing semono atose wong Islam kok bisa merapat waktu ini bisa bolong goro-goro apa sopirin ora diantem karo martil ora dijunjung karo doser ora dijunjung karo bego ming goro-goro sing nang jero waktu duwe amal apik lah iki Pak sing kepedoman Pak kan dia malah pik ya bo ben mantep nih gini wes gagan bay masalah dan iku waktu sing semono atau sebab jelas susah gini pak kok waktu iso bolong
pertama sinen jero watu duwe amal sejen-sejen. Sing pertama niku lamuna wong sinen jero watu ya Pak. Agi susah nggih. Kuwi piyambake duwe amal lamuna badhe tindakan. Badhe napa Bu? Tindakan. Badhe tindak. Kuwi gawe apik karo wong tuwarin. Ya nggih poine. Dadi dheweke duwe wong tua loro wis tua-tua. Duwe wong tuwa wis tuwa tuwa jumlahe lor turuba ora tangitang dekar belung abdi kuga mbok ceh deleng jam aku mati lah Pak Bu, maksudnya aku yang jelas sama orang uli lah. Rama berarti keton pengit tapi mau ngerek ya mau kasih ikhlas berarti ngaji cung jelas sama orang uli berarti keton ikhlas aja kan. Ya kan kita yuk. Ya Bu. Bukan tadi amal Allahumma. Lah niku masalah lah sing pertama niku arep tindakan damel sairin karo wong tua. Kawe sairin karo wong tua nggih. Kepriwe nyung arep lunga turu bae ateku gambok cengkel ateku gambok mumet ateku gambok kurang turu kepriwe kaya kaya lunga gasing lah turu bae mulai tawan lagi sampan salah sejak wong anak curhat lah mari nyung curhat ngerti curhat wong wadon mari ngone nyung assalamualaikum salam kenapa yuk curhat curhat apa yuk lah curhat mending kiai nih peteng kiai mati lampu apa ya ora jadi wong peteng waktu mati lampu dong ya ya lo kok jangan ake peteng utang ake peteng anaknya pada ngelanggel peteng ya lah kiai nang kitab niki jelas anak wong susah ditulungi lah tapi karo Tuhan wis sampean jalu ngabro karo wong tuwa lu ngutusane sampean men kayane sopan karo wong tuwa iya jelas nang akeh dosane dah sing iki prate kena sampean jalu ngabro terus jalu kito ngak jalu wis pitung ambalan insyaallah dosamu wis marak kena mandi ora ngale-ngale do ben nembus sebab walaupun sampean karo tuwa tau jotos tau gelut karo wong tuwa sanggawe tapi sampean nyet dari batin dosamu sing gede ngapurani kok tuwa tuwa menembus sebab ora kelingan dosa. Hadisnya kena pada api karo tua birrul walidain kafaratun bikabair hadisnya kan iku nggih wong padha nyat karo tua dosa sing gedhe ngapura di birrul walidain kafaratun bikabair nggih ora keren dosa sing langit cari ngapura di duwen terus dia prate kena salahnya ngapura di sit jaruk itu ngapura jaruk itu posiping lima tangis-tangisan lah seminggu tekas assalamualaikum salam kenapa lenggap bu kenapa sih ngapurani pak ngapurani bu iya toa kena toa iya wis ping limane seminggu teka mani kenapa jane kok ora berikis kowe iki bek wis teka ngapurani kok wis pokoke lenggah lah ngapurani ngapur wis mule gregel-gregel iki ping limane gregel nangis pokoke ya Allah anak masa lo kaya warawiri seminggu ngene jalur ngapura doa kena iya wis doa kena mulai detik iya dosa mesti mulai lekwer tekan sampai tok ngapura ini lagi batin ikhlas ke wong tua anak kowe jane iki dadi tujuan apa ya lo Gusti ijabah ya anak nyong lho kowe tangis aja mandi Pak lu ngapura karo janggeleng buat dan lu ngapura karo toko ngapura di Pak ngapura di Bu cerorot la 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 oke Bu, kipi tutur saya apa saya Pak? Salam omong kipak, saya sudah dikandung, akhirnya ini kipi jalan. Bulan ini kan anak lagunya, ini si cokwani karontang, mana perubahan lah, jadi aku kena ngobasi lagi. Lehe eling eling siro menungso. Ojo sembrono karo wong tua, sebab wong tua nyandang reka, sob rumati siro nganti sab mono, betul? Kulo kerasa-kerasa bareng bojoku meteng. Kemudian kecilik nung nakal
tau nyolong dong. Gineng SD ya lo, tak saki ya lo, kawang warung lah bang na angleng. Jujur baik lah, sang gaya lah. Dinalak kemenangan. Lo nombok ketomai di banja tangannya. Tapi kan barang keru keterangan dia begitu. Saya gitu kapan biru balitin tengah pura ini bok biru balitin kafaro tu dikabair. Allahumah, pak bu, bong dua rekasan gih, meteng sangang bulan gede ya tiga pak undangan boy masalah. Kenapa enggih loh? Numpak bis ya nekat tangannya sing lara, dilingi petengnya nu lawa jabang bayi gede sih. Nah jarat tu, kebetulan gede, ngebis sesak buat dia malah dicepet-cepet. Men pendeknya gawe mani. Gak nunggu, yo apa nyata, nyata. Apa karung tu? Eling-eling siro menungso. Ojo sembrono karo wong tuwa sebab wong tuwa nyandang reko somrumati sira nganti sakmono pas ya jajal di lagu ya ya ayo lagu aja sembrana karo wong tuwa ya melu dadi wong apa latihane sebodo-bodo coklat tenggula ora parah. Mone kan drame ben kaya tapi wong sering latihan tenggula wong apa sebodo-bodo sebodo-bodo wong sering iki ya tenggula ya. Ki mudeng apa ora lah. Sebodo-bodone wong selenje-lenje cocok ngaji tetep ana pike ora ketang pira betul. Betul. Masih portal panas di lantainya telat. Oke? Semangat ya bu? Kalau selawat sih semangat ya? Ya bu, coba. Ya Rasulullah salamun. Oke, bong kolom kene kalau selawatan pada seneng orang sih? Jawab. Seneng ya? Selawat ya bu? Anak lagi susah kita mantu pada ngeyel revel apa anak mantu ngeyel kalau mertua mertua mantu ngeyel gelap revel kalau mertua anak susah mertua nejan kita mantu kujan ngeyel-ngeyel bu wong lagi susah bikin anak pada ngeyel-ngeyel kita bagi pak mikir lah ekonomi agi susah hajate sampai ngibadah mata selawat tangi bengi sembang hajat selawat ting sewu khusus kami jaluk nang Jawa orang sih yakin insya Allah selawat ngibadah ini bisa nekakna hajat ini dengan diparingakan Allah di jadile hadis man ngasurot ngalaihi hajatuhu ya kan saya kan gede ya bo wong agi angel hajate ya bo man ngasurot ngalaihi hajatuhu agi angel hajate suker no utang orang bisa senyau ke jana yang gujung-gujung nyek apa lah ayo sapa ngajangel hajat urusan apa ngel fal yuksir bila sholat ingalaya fa innaha taksibul humum wal huma watu sirul arjak watak jil hawa'i kan kena banget hadisnya luar biasa watak bil khawai bisa nukakna penjalu ke samban yeh desa Sawangan Sawangan bener samban mata selat mantep ke berkai kue penyunya tak tekakna berkai ngibadah mata selawat aloma watak bil khawai kalau selawat sih semangat nge coba yuk
Ya Rasul. Angel lagune apa? Ya yo, lagu Sawangan Moda Sawangan bae. Kuwi lagu angel. Ayo. Ya Rasulallah. Ada apa? Sal. Ya. Ya Rab. Bagus. Wa tayajira. Ya u. Diwal karomia. Bagus. Sasu tak tadi lihat nak tadi lagi begini pak, gay? Wakna wasilah. Kabe gua na wasilah ya Allah. Contoh Imam Ghazali, betul? Sing bisa ngorong kitab Ihya Ulumuddin. Gara-gara ming langer bok dia bok, bisa kena wasilah gay. Sapa ngira sampai mata selamat tak tadi lihat mantul jauh. Sarang bisa dah nak hajatin jong gay. Sampai lagi mata selamat tengguni bapak. Rastam. Mantep ge hajatmu ge kowe maca salat mantep ora mamang aloma. Semangat ge. Ayo lagu aja sembrana karo mbok. Eling eling. Perjuangannya gede kok dari zaman kok eman karo wong tuwa kok sama susah diberkahi kena wasilah sebab api karo wong tuwa mah contoh sini jero watu watu iso bolong berarti ampuh banget ngamal api karo wong tuwa nggih nggih terus saya kan api lagu ini bu dua anak rekasa wong tuwa sing terakhir api mulo yen baju wong tuwa mangkel arep digeplang poroso bengel anake mlayu tiba bangkringkel wong tuwa ngoyong guyu kepinggel pinggel lagu guna kok ya pas kok ya pas apa lo ayo lagu mededeg wong tuwa ngisi guyu gedhe pada dilajeng ya mededeg ya ayo mulai yen baju ini aku kulo nyong wedi mari Gusti Allah mong mong mong
luar biasa, luar biasa. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Soal pegang, soal kapan. Aduh kobil tuh, jangan. Gih, jangan pegang. Urung sah, betul? Oh malah dia cara-cara nak. Nyah emek di situ. Ya weh malah tabrakan. Tabrakan motor udah peot. Tabrakan wong karo wong ya wis, minal melendungin mok. Betul? Ya wis lagu Banyumasane metu ondol-ondol akeh klapane wetenge mbendol laka kapane waru waru ayo ayo dongane dongane dong ora bali-bali wag lah kenonge becek ngiti. Nandur jahe mengalahkan anak jahe kadelungan. Masih ada mana? Lampu listrik di keong-keong kaca listrik pertama angkong. Ruah-ruah, masih ada mana? Suweng ireng di kadengan sandung-sandung di kapok tengah. Tong wis lapa maning. Anak gesek nang ngisor klasa. Ora rupa. Anak-anak maning tong. Iya ora basa jalo yuyu. Karo kibasa pasti sonten alah sobirin urung budeng lah karo kiri dan kaya kantar ibe aja sore lah karo malam kebasa-basaan lah orang kerab bahu waktu gemar jalo Gusti. Kulo diambal pracak watu kulo wedi kan jenengan tulungi kulo waktu langsung ketar ngambani bolonge luar biasa iya mbok aduh kedang sira ge aduh kulo siti to kari kowe kang lah sing terakhir ge Pak nggih sing siti diambal dadi bos anu op bos bongsu ngingu pembantu anu ge men kita baru bisa bikin hati spin mantau ge Pak. Kan gara-gara jamal apik tok kuadrat ngambani-ngambani seruntul metu wong telu. Op. Ke wong suki ke dingokna ke. Aja ngenyek karo wong melarat. Iki jaman-jaman akhir. Wong melarat suki cedhidhi gendhi acara. Ana sing gawe watak kae. Ana pora. Ana. Teka wonge. Nang sebelah ndi? Jane temenan nyong seneng Pak kok ngaji bareng kan kok akeh sing padha ngaji iki. Ki maksudnya nyong diundangane ben padha ngaji kok ketemu kena wasilah lah ya. Lho ki genah kita be kok nggih. Lah malah kena wasilah ditulungi susah berarti nggih. Wong iso nembus Allah mah. Amin. Juara ridho Allah. Akhirnya gue bos gue ngingu pembantu ngingu rakyat ngingu apa? Rakyat usah rakyat lah. Orang budek kang lah. Ini rakyat rayap. Orang apa-apa aku banyak sih. Pak Bu. Dilalap webose ngiup pembantu dengan 16 temen jalo mau ngenger kayak gie pas Allah. Esuk-esuk tangi gasing maru geni.
Barang-barang gini liwat adang masalah bar adang ya Allah kasih gerabah. Berkasih gerabah ya Allah masuk mana apa ngumbai barang ngumbai nyetrika nyetrika gak dimomong. Domai maning masalah. Melas ya jadi wong nenger ya. Tapi dilala bosnya melas banget. Oke ya aku yang nenger nang kene ya cerai mbret nang kene. Oke gajimu tak igunang ben anak tambah kok kena kok kuri-kuri kowe ya. Oh gimana gue bos nih. Dilala tuh ubeng nanong bosnya melas tapi dia tinggi baca gue bosnya. Akhirnya bareng pamitan kanggo nih bosnya. Oke duitmu jangan tambah nih. Alhamdulillah bos, alhamdulillah bos. Nah, sausnya anu pur-puran nyombokan ada putih karpuas ini gentang-gentang ngapuran ya, oh gini bos ya bos semenukan nyong ngapuran ini bos, iya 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 tambahi bos seke ya nyong sesitik tok ngok ibu-ibu ngana ya nyong ming jaluk dong atok nyong lo ikhlas gue kayak gitu gimana? Oke mudeng orang sike? Sike suki sedih ngu pembantu melas udah ngomong berenak telah setitik ya, ya Allah mulai meteng-teng ngepeki gini arah mau ke variasi ini saya suki mau si suki-suki karo wong melatun nang kena ngebasi lagi Allahumma Allahumma lanti ala Gusti kulo rung bisa metus kang batu kulo susah Gusti tapi kulo gak ada amal Gusti kulo pernah ngepeki pembantu kulo kami api kulo tulungi kena ya waktu namanya langsung waktu rap rapat waktu di del kolong apa ini berapa metu wong terus kang watu akhirnya jadi bunga apa susah pak? Bunga halo ma monggo mau pada ngaji rajaban karo gini sih pada ikhlas gih gih wis gue kan muda kok pak lagi ini kutang ini bulan ini semoga lah sampan ngamal gue percaya tim bapak awe tege maring tangganya kayak gue ya bu ikhlas-ikhlas, insyaallah asal kaya gue ditulungi sedih susah ini kan sini mungkin udah sotako ini pada lambangan tau karena pengarai sotako pengarai itu juga keh sih apa kaos dan pengarai oke lanjut apa orang lah sodako tadi ibu-ibu bu temenan ibu-ibu kan sih sodak-sodakan karo tangga ya kisi coklat jadi ini bojok mubawi cok ketempel tempel ngerundel tempel orang ikhlas tangganya terkirim ping telu nang punya ibu sopirin ucap punya ya ikhlas semakin ake sodako ya ganjarannya ake bok tapi setan yang ngelidiki ping telu terus nyong mayoran maning nyong ngomorin bu sopirin bu nyai bu coku kan nyai tetep wong lanang gue jujung wong wadon contoh wong lanang lurah ibunya melu ceruk buluran daftar lurah aja ceruk gue semaut buluran buluran kalem daftar lurah ceruk buluran dalem bukadus dalem betul? Buar-buar dalem RT pasti terakhir buar RT dalem datar RT ora buar RT dalem ki mudeng ora sikih dunjul apa baik tapi selek ora contoh sing lanang maling buling ra sing lanang maling buling ra Pak Bu terasakan nggih. Monggo niku jelas genah kula anggere pasok aku ya mbok anak ngibadahkan menawa nggih Pak. Mari mbok cayati mepan nang kotak ora ketang mbok pas kebener 5000 ya sing ikhlas nggih. Dek kadang-kadang sedako nang Jumatan kadang-kadang nyung jatuh ke sendiri kaken ya kadang-kadang gudel nggih. Nyung kan biasanya ya kalah kadang-kadang ya dong yo 2000. Dong ya 5000 lah jujur bae lah. Ya Allah, dilalah sing kegawa ya Allah, sing 5000 sing puluhan keri ya Allah. Sing kegawa ya Allah anu sing ijo masyaallah. Rong bulan karo ekatan masyaallah. Rencananya nyung 5000. Bojone kaya kowe sih kaya 5000 bae Pak, 5000 akeh okay, berarti pada 2000-an janji. Dilalah pas kontake nang arepe nyong lah.
sampe ini ngeramaki dilala kondong oleh ketalah kalau jajarnya ngerti lah boleh tilimang kondong orang bulu ya lo gendih si tak dudut ya lo akhirnya kepek saya tetap ketannya tak tenet saya kan orang bulu ya sangar sarayang lah bebas ngakin rencananya di bangewu sebab recessing cilik kayak ini kelambinya kelalen menusa kelalen pasang gini waktu aja panggungannya betul di lolom masa lo kotaknya harus diwat paling anak konyol ngasih geramak-geramak nengendi di bangebuan nih gitu nanti orang bulu kegawa kayak kain lah kan bisa ketempel kayak gitu ya pak jujur baiklah bulannya monggo gandeng pas ngaji kiku anak hadisnya gini aja lo kenang gue wasilah monggo pada kegawa bikinnya ke os ikhlas bikin ngaji kalau sopiri ke kena pati kena pas kena ikhlas ya lo wah gue kok ditulungi lewat amal ikhlasnya aloma ya wajah tetap ketempelnya gerunda tapi kan gak ada cok aja kan os ikhlasnya juga ya paham mudeng di januka ya wago gue yang kontrak jumatan kok malam-malam jemuan dong mulai nek beru kelalen nyong ini orang gadang ini gerundel malah wakil, gerundel malah bubah ya bok mulai ini perlu lah ngaji sendirinya sebelum damal ya bang moga sama dia sudah aku burung ayo turun asal ikhlas insya Allah muslim ditulung lewat amal ikhlas ya Aloma Aloma lah kok mau dia bisa nembus amal ikhlas warga contoh iwak nembus warga pak mangsa iwak nembus warga iwak laut sing mangan Nabi Yunus iwak nun nembus warga semut yana, onta yana kok sing sangar gen anjing mawon anjing asam kayu berasus warga kok gara-gara dua malapit kok kak oke, kena gua wasilah, kita pake tak contoh kena wayang ya pak ya pak ngamal api kena gua wasilah bahkan ini orang tanggung-tanggu usti ponis melebu neraka orang sidang balik melebu balik suarga keren apa keren? Perlu tak sampai kena gini amal api pada monggo lah nyong diundangannya kok boleh pada ngaji pada dilakon nih lah ya pak ikhlas luar biasa pada ikhlas betul kita contoh nama wayang ya bu wayang rineko jelma buat contoh ya ya mantep wong ngaji selalu asal pada mantep pada ikhlas mulai wong ngaji wasok batu masjid terpuji wong pada seneng ngaji selenje-lenje sebacing-bacingnya ketulo dong wong lenjeh mental ter wong ngaji tetap terpuji wong lenjeh mental tol-tolon kira tuh ngaji blas sabar ngaji ngaji yubah matinya bosok yang lenjehan bejejan wong lenjehan mati bosok ya gue parah banget kok gelem ngaji gue sih ngomong aja gue si mental ngaji yang geng-geng kudungnya menceng tetap terpuji betul betul dijamin wasok buat wajib di wajib ngacok mabok lo teler mendem tapi mikir orang tau kenapa aja kok si mabok teler gelap tangan wajib di harum ya pak paham jelas wasok buat wajib di mulai dimonggolah perbuatan sing ora enak-enak kala dilari lah ya. Minuman-minuman minumnya sih kayak enak-enak kok. Lah opo ra eman duit. Kanggo tuku banyu setan. Banyu sih kayak apa? Minum sih enak kayak gie. Kayak dapatnya Banjarnegara tidak ada lagi kakang kakang Rika Arab mari nanti nyanyi Arab tuku dapatnya Banjarnegara adem anjem Wisnu Boy minumnya kayak gue enak ya dijajal apa lagu gue dijajal ayo minum kayak gue baik ada baju setan menjepit. Ayo. Kadang-kadang ada pesiar.
Pak Bu. Nggih, cita ngamal di sini gak ngaji srawira nggih. Lagi cita ngamal mbok sampean pada ngaji ibadah ngaji pada ikhlas nggih. Nggih. Wau kenang go wasilah lho, Ma. Amin. Pak Bu. Nggih, wayang kulit ya. Tapi kan mau wayang rineko jat, kalau mau contoh satu itu, kita jelas kita carane kiai ya, gih, kiai siapa? Ostom. Parah maning rikan, ke wayang bau, mani bau. Lagi ngot contoh sasmito temulodo bawor ke masalah urime ugal ugale kedolo dong ini bawor ke karo kiai salaman ora tahu lungguan ora tahu dar bareng ora tahu bahkan bawor ke karo kiai sengit total main bodol ora apa-apa tuku maning welas bakule. Jadi kan oglang-oglangan nih Pak. Gandeng bawor watake kaya gue. Salaman karo kiye ora tau, dar bareng ora tau, nungguan ora tau, bahkan karo kiye sing total. Akhirnya bawor diponis mlebu neraka. Mudeng. Siapa? Mudeng. Nalar. Nyantel. Lanjut. Ming hebate bawor. Jenengane garing karo Petruk. Kecane garing karo Petruk ya. Garing Petruk kancane bau. Mudeng. Nalar. Nyantel. Garing Petruk seneng banget karo kiai. Kecane kiai ini ya. Kiai siapa? Garing Petruk karo kiai demen ngindil gitu-gitu. Tapi bawore blas bahkan salaman ora tau dan barulah nunggur itu bahkan bawor karo iki sesengit ming hebate bawor duwe kanca gareng karo pet sing seneng karo kiai ya. Paham ya Pak? Paham nggih? Akhirnya bawor ora memper temen kowe bawor karo kiai salaman ora tau dan barung ora tau luar itu karo kiai kok masalah kok iseh hei bawor neraka si jungkel. Deponisian bawor neraka gusal perintah mereka tututi si bawor takoni disit bawore kae karo kiai salaman setawa burung lungguh setawa burung dan baru burung karo kiai sering bertututi ketemu eji panjang celuk ilah ayam memelu ngaji sangar terhadap ini wah bu aku takon kalau silapun takon apa lah terus pengikut bergini silapun gini war aku takon silapun silapun tahu salaman kalau dia burung war das ratau tawa tau lungan karo kaya burung kabor ya blas ora tau lah karo ulama wis tau dar bareng karo kaya ora tau lah bawor masalah karo kaya salaman ora tau dar bareng ora tau lungan ora tau bahkan karo kaya ya Allah lenggan ora tau sing nomor 4 tewor siri ramus tau karo ulama karo kaya gue seneng apa ora kowe war. Jawab sing jujur pun. Ulah seneng apa ora ya? Seneng apa ora ya? Oh, jawab sing jujur pun. Bawore jawab ra.
karo ulama mawur ora lah. Sebab pek ora seneng karo ulama pek karo mawur. Apa-apa haram. Apa-apa haram. Contohnya mawur. Contoh, teplekan haram. Mabuk haram. Ngenung udara ada kemungkinan haram. Oke lanjut apa ora lah. Ya ngendong ngendaran dhewe kan haram. Wong ae lapor malaikat. Gusti. Pri. Kiye bawore masallah karo ulama ora seneng apa-apa haram. Gusti lho perintah. Eh, tututi pisan maning malaikat tapi kemudian bawore. Karo ulama ora seneng bawore takoni. Bawor wis seneng karo wong sing seneng karo ulama apa ora? Wis terakhir tututi. Iki. Ki mudeng ora sik iki. Iya karo kita seneng takoni kok bawor tau seneng karo wong sing karo piye apa ora nggih. Ayo tututi bawore. Hei. Ojo kaya ngono wor, panas neraka. Lan ngujar kurung tahu penjajal. Ki dikate kenapa ora lho? Akhire bawol ketemu karo kancane sing jenenge Gareng karo Pet. Paham ya, Pak? Ketemu ge kancane Gareng siapa? Petruk. Gareng Petruk kancane Bau. Lah Gareng Petruk seneng karo ki ya? Wor. Olah. Wis ketemu apa wor? Wis sapa jenenge? Gareng. Sapa ning? Petruk. Takoni dek malaikat kuwi Garenge lajeng cilik. Oh, takonane di Gareng. Sapa Bu ge, Bu? Gareng nggih. Gareng. Kenapa? Nyot takon karo sirah urang sampe dek kanthi bawa reng. Iya. Eman apa ora? Eman. Contone contohnya yang tahu kalau jangan bawa kalau bareng boncengan kalau orang ngepital apa-apa kalau memang cilik sing jadi bawor iwor ulah kepriye yo seneng kowe karo Gareng sapa maning kantemur Petruk wis ngirungi dawa takone yo Petruk opo aku takon karo sira Petruk sampean karo duwe kanca bawor yo emang ora emang lapor malaikat Gusti bener-bener bawor seneng karo Gareng Petruk. Gareng Petruk seneng karo Kyai. Akhirnya, hei, sejatine malaikat bawor tetep di sebelah bundaraka. Tapi gara-gara bawor dua malapi, seneng karo wong sing seneng karo ulama, aja sida lepok neraka tuntun gambar swarga. Lumayan kena ngewasilah lo pak wis ayu sing pertama ki acara pengantenan ki jawab ki ngot terakhir pengajian Isra Mi'raj donga bubar pas ngot disit mau daturnan Pak Kyai toh tohirin ramai rumah tangga lasa usiki lanang karo wadon wis pada jodohan wis halal kuwi duweni kewajiban dewek-dewek ya Bu. Semangat Bu, nggih Bu. Bapak iki duweni kewajiban maring wong wadon nggih.
wajibe wong lanang ngarep bojo. Beli tuyem. Bu. Wajibe wong lanang sausa wis de bojo, wani bojo karo wong wadon dadi kewajiban wong lanang. Apa wajibe? Papat. Sandang, sanding, sandung, mudeng agama. Coba dulu lagi. Insya Allah lihat ini wong wadon semenuga. Wong wadon wajibe mari wong lanang. Ana rolas, wis kowe kembar papat. Bu. Wong wadon bisa nglakoni papat suwarga bles lawang kon milih dhewek. Lawang suwarga arep mlebu suwarga kon milih lawange, kon sing sing disenengi ndi. Ke Bu Sawangan ke lawang milih ana. Ndi anu lawang di sing disenengi suwargane kok sampe mlebu umay api-api milih dhewek mani. Ki lenong seneng piye lah. Ya seger lah mani. Mau tuh kamu nanggir mini dewek ya tau ya boh apa-apa nanggir mini dewek tuh mantap semangat betul tapi aku udah pilihnya orang patia apa iya iya bojo udah pilihnya orang patia incerane orang pas ya gelem sih gelem nyong tau dia kanca nono apa wis bojo uwis mbok ganu kaya uli endang maning ora kena ku uli siapa sih udah pilihnya uli tuyem ngomong, bok seneng no, ya lumayan kena watu-latul. Astagfirullah, Rabbal Maraya. Astagfirullah, minnal Mataya. Bis, nggih. Tasaking wong wadon njaluk kewajibane wong wadon maring wong lanang apa? Watong aja ya. Bekti karo wong lanang. Sega ke wong wadon padha ora pati manut karo wong lanang. Watong. Ana apa ora? Watong. Jawab, onten apa mboten? Onten. Wong teka apa ora? Teka. Nganggo kudung apa? Sampai ini tak jadi sendiri lah. Oke lanjut orang sikit. Wis, sing tok wadi karo wong lanang sikit mudeng lah. Sampang de mantu. Oke. Buli wong Bandung. Kawa mari Sawangan. Mantu watu ini kuih. Tapi kau anak kesampan jalan. Kayaknya gue kesin. Anaknya lanang sampean ku ketiplak. Jajar nikah mendedek ora yo? Aswa apa ora? Berarti apik apa elek? Jawab apik apa elek? Elek. Lha gue dari pada ngerep. Budeng. Ya, iki iki. Nggih. Mulane ana wong ya lo, wong wadon ku bekti karo wong lanang ya lo. Kok si ambue. Wong tuane ben nyebabke dosa sing gedhe dilo. Ngapurani. Gara-gara dia anak patut bakti karo wong lanang makanya itu kan anak wong taat banget karo sing lanang mbriyang wong tuane kan dikabari mbak-mbak wong tuane lagi mbriyang kena ringana ih bocah wadon gue taat ya pol anu pak nyuwun sewu kula mboten angsal kesah-kesah anu kena kang mamas mamas lagi tindakan pati pati dereng kondur orang kena kesah ya mitamit gembriang wong tuamu gitu kata kena orang sih ya Takamaning, nemen briange, takamaning, baba, nemen, harus meh atau pundut. Jawabannya tetap aja. Pak Yusew, Pak Kurut, mboten angsal, kesa, kamu mas setindakan, tetap kulo mboten pantun, kulo mboten pantun. Jawab ngapung tuamu kok, tetap mboten. Terakhir katakan pecatingnya pak, kita bagi pak. Niki, niki kau mantap nak, bu, salah, monggo lah. Ya tuh kata undang insya Allah tadi ya pada saring lah petong royong ibu nagi susah penapa lagi sing lana ini monggo lah bantu pembantu ki pak keluarga sing sakinah mawadah warohmah alhamdulillah akhirnya sedah wong tuane para di maning gue anak padone mbak sedah wong tuane ini bujurun
Gian sik mari nana, ge seda, nuwun sewu kula mboten saged mriku. Ya tamit. Ora memper temen nami tamit, kaya mbok. Carung sawang tamit. Ora memper. Ge lanjut. Ge anak tertarik ya, Pak? Nggih. Ngantos tekan seda, ora. Takziah karo wong tua, betul? Wong tuane dhewek tuane, Pak. Lapor ya Rasulullah. Ki ana wong wadon ora memper temenan Rasulullah, Kanjeng Nabi Allah, bapake seda kok ora gelem tilik mriku, minggu jeguk-jeguk we mamas taat dhewe maras karo mamat taate pol kae niku. Wis ninggal saya taat kan nggih. Nggih. Ngerti yo. Iki kan karo sing perintah-perintah kae nggih. Ngerti yo nggih ya Allah, ki gara-gara sause anak wadon duwe mamas kok bekti karo wong lanang kuwi dosane kuwi si ibu Yesus mati ngapura ni dosa sing gede banget. Berkah anak wadon taat karo sing lanang luwer. Oke, mantep ora sih? Mantep. Semenuka wong lanang kaya kuwi aja kudu ngarep menange dhewek hadise. Kowe dingokno kae. Tak atur wong lanang. Iki, Mbok. Wong lanang semenuga. Kanjeng muni Kanjeng. Sause Kanjeng Nabi keluarga gelem bantu mari wawadon. Bantu mari keluarga. Kepen ora iri hati ya, Bu. Asem wawadon tok wong lanang ora. Ben engko golek ngaji dadi pada berkah iki ya. Orang rasane nyong. Rasane yang ngono. Kanjeng Nabi nggih, Bu. Bu. Kanjeng Nabi masalah jelaskan bahkan kan Kanjeng Nabi duweni akhlakul karimah. Anda pas Rasulullah yo kan nang perjanjian watawadungi yaksifu nak lahu yarkangu saubau wayak rubus satahu ya kok wayasiru fi hitmati adi bisroti tadi ya itu pas apa pas pak wayasiru fi hitmati adi ini ku Kanjeng Nabi gelem bantu mari keluarga contoh wakila gelem nyapu ngrewangi wong wadon kene bapak-bapak kene ya gelem nyapu pak bu alhamdulillah mantep pokoknya lah tapi anak wong lanang sih senengnya perintah tok karo wong wadon ya anak bu kondisi kayak tadi bu apa anak wong lanang sih perintah tok karo wong wadon onten ya senengnya perintah gue anak perintah orang gelem anak oh ya wis anak ora basa maning ya Allah contoh ibu lagi goreng brambang dua anak cedek ya bok yang bantu wanya si rumit mati yang dibisir di sana ya betul goreng brambang ya pak nyuruh sewu kurusin goreng brambang niko kayak gitu oh iya bantu lah ya ngopo kok wadun momo bu coba tidurkan ya halo ma wis kembali kali moga-moga mempelai berdua moga tadi keluarga sing sakinah mawadah warahmah wasangada Allah ma moga langsung niate ke Soibul Bait nggih pengajian dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad Kanjeng Nabi niki duweni kelebihan sing luar biasa nggih Bu nggih Bu moga sareng-sareng moga-moga kanthi niat kulo cak bareng-bareng peristiwa asale Kanjeng Nabi niku Mi'raj sedulur Mi'raj kan bumi langit pada padu. Mangke karo nggo penyuwunan pumbung kumpul wong 40 kaya wali siji ina rojab sahrulullah wasa bana sahri wa ramadana sahri umat. Bulan rojab bulan Gusti Allah, bulan saban bulan Kanjeng Nabi, bulan ramadan bulan umat Kanjeng Nabi. Sapoke sikil maca Allah mau barik disuntuki berkah bulan 3 Bu. Ki mantar mawon ki amalan tahunan Pak. Eman-eman ki Pak. Bantri mawon sampean bengi-bengi maca Allah mau barik, maca Allah mau barik mawon. Mulai kulo dipeseni gurune kulo sopirin ki waca kowe menangi bulan iki Gusti Rajab bantrono maca Allah mau barik. Kok diberkahi bulan 3. Siji Rajab nyuntuki berkah, loro Saban nyuntuki berkah, telu Ramadan nyuntuki berkah, bulan 3 nyuntuki berkah. Sing gelem maca Allah mau barik mau nggih.
nggih. Di wirid mawon diwaca nggih. Sebab nggih taunan Kobar Rajab telas kan taun ngarep maning nggih, Pak. Niki. Monggo, kula mulane pondok nggih kula mulai cepet tanggal 1 alu mau barik nggo penyuwunan terus. Ora kada diroboh sebulan non stop. Niki pesene guru niki anu sae nggih, Bu. Nggih. Monggo kegiatan acara serta Sibul Pet mempelai berdua dengan adanya di samping Wali Matu Nikah pengantarkan pengarah istilah nggih Isra dan Mikra pengajian nggih monggo diberkahi Aloma berkah bulan 3 siji Rajab loro Saban telu Ramadan Aloma amin kula tak maca sedurunge kanjeng Nabi Mikrot munggah paling langit kan mawone padu bumi karo langit Gusti Mikrot sebab ono pasulayan langit bumi podo adu kemenangan sombong si langit apa kowe bumi lintang manggone nang kene bulan nang kene kowe apa wis padu-paduan terakhir kan bumine jawab wis susah sombong kowe langit kanjeng Nabi manggone bumi ngerti apa manggone kono celalet sendiri keok kan iki mudeng ora siki berarti adu kemenangan nang langit ora wani karo bumi sebab bumi kepanggonan kanjeng Nabi langit kalah nuli nyuwun ing pangeran mugi Gusti jeneng Nabi munggah ing ayunan supaya langit bumi ora bentuk diambah Gusti Nabi kang minulya. Mangke kula tak maca niku peristiwa Gusti Miraj, mangke saurane alam balik tapi dilihat nggo penyuwunan iki, Pak. Moga kumpul-kumpul niat rajaban terutama sing gulbet luar biasa. Oh kan nyuntun tangene sing padha ngaji keton ikhlase, penyuwunan yang kudu kumpulaken pari berkah urusane iki, Pak. Berkah dunyane anake berkah segala kene urip kok berkah berarti kepenak iki, Pak, nggih. Halo Pak, amin. Monggo sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maca istighfarin ben resik ora didosa nggih. Monggo nyuwun keberkahan. Iki paling berkah bulan iku. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Zidni ilman ya Allah ngapunten ya Allah mangke doa ni pun sedomo ni kalau sekeluar ijab berkah sekali-kali amalan salihan mangke sampan kula tak maca Gusti Mira sebab ono pasulayan mangke saurane alumah barit tapi tidak tinggal penjuran ini istir resik di ngapura ya Allah moga berkah istirahat ngapura ini mangke doa ni oh ya Allah mau setumani karo sekeluar yang paling berkas dari jadane maka kaya jabana lo ma amin saurannya di lagu bawan nge nge maksud terkenal selawat berkah nge selawat Rajab nge Allahumma barik lana fi Rajaba wa sa'bana wa balighna Allahumma barik lana fi Rajab wa sa'bana wa balighna Ramadhana. Kuwi cara gurune kula gelem maca kuwi disunuki berkah bulan 3. Halo Mah. Rajab disunuki berkah, Sa'ban disunuki berkah, Ramadan disunuki berkah. Bulan Rajab, bina Rajab, sahurullah, bulan Ibu Sallallahu, puasa bulan sehari, bulan Sa'ban, bulan ini, kanjeng Nabi, warahmatullahi wabarakatuh, saya umat. Bulan Ramadan, ya gue, bulan ini umatnya kanjeng Nabi. Monggo, si mantep mamon, boleh maca lupa barik, ya Pak. Monggo, kula tak maus, peristiwa Gusti Mirot. Gusti Mirot sebab ono pasulayan langit bumi podo atu kemenangan nanging langit ora wani karo bumi sebab bumi kepanggonan kanjeng Nabi muka berkah Rajab Allah ya Allah zaman-zaman akhir ya Ustaz Wani Kang Rokandi memperlati Isra dan Mi'raj ini berkah zaman sekolah itu
berkah segala-galanya pun. Allahumma barik lana fi rajab berkah-berkah ya wasabana wa ba li kana ramadana terusna ya Bu. Langit kalah nuli nyuwun ing pangeran mugi Gusti njenengan bimunggah ing ayunan supaya ni langit bumi ora beda den amba Gusti Nabi kang minulya berkah-berkah Allahumma barik monggo buku ya Allah ijab ya wasabana wa balighna ramadana Allahumma barik lana fi wasabana wa balighna ramadana terakhir akhirin jeng Nabi kedawuan sholat sedina lan sewengine kaping seket jeng Nabi turun ketemu Nabi Musa supaya munggah usul nyuwun sudah terakhir mantap Allahumma ya Allah semoga surah diberi keberkahan ya Allah wasabana wa balighna ramadana Allahumma barik lana fi rajaba wasabana wa balighna ramadana lahumul fatiha. Pak Bu, saloh menikolah ikan saat kula turakan serupan yang muten buku ketenung fatih pun Allah maafir lana dunubana wastur uyubana wayasir lana umurona wakti lana jamiah hajatina wawasi arsyakona wa aksin akhlakona wa sohi ajasadana wa kasir ambalana wa balih maqosidana wa balih maqasidana warzuqna sahadata wa husnal khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.